Kalistri nomor absen kula 17, kula saking kelas 11 MIPA kalih. Wonten mriki kula sebagai salira pengembangan lan kasarasan sing badhe pidato sing bertema narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, salam kawilujengan kagem kita sedaya. Katur Bapak Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu guru pembimbing ingkang satuhu luhuring budi, lan saha para kanca ingkang kawula tresnani. Setunggalipun, sumangga kita sesarengan ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Maha Welas Asih ingkang keparingan rahmat, saengga kita saged dhateng wonten mriki tanpa alangan satunggal menapa. Kaping kalihnipun sholawat serta salam mugia katetepna ing junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing kita tenggo-tenggo syafaatipun ing yaumul akhir. Minangka pambuka ingkang badhe kula aturaken ing kalodhangan punika, kula ngaturaken agunging panuwun awit saking wekdal saha kalodhangan ingkang sampun keparingaken kangge kula saking Badan Pengembangan lan Badan Kasarasan sing badhe ngaturaken pidato tentang narkoba ingkang dados tema pidato menika. Lan wonten ing mriki kula badhe matur irah-irahan bahayanipun dipunagem narkoba serta obat-obatan dipunlarang. Kita sedaya sampun katerangan berita tumanten internet utawi TV sok sinten ingkang dipunagem narkoba bagi dinding bahayanipun narkoba kala wau. Sawipun badhe ngrisak badan, kasarasan lan pikiran boten saged dicekek lan gangguan lintunipun. Narkoba minangka zat sing bebayani, sing saged ngrisak kasarasan lan saged nyebabake efek kecanduan kangge pengguna lan obat punika berkembang medal proses ngantos jenis obat enggal katon lan gadah efek sing langsung bebayani tinimbang jenis obat sadurunge. Upaya pemberantasan narkoba sampun ajeg ditindakake, namung tasih sekedhik kemungkinan kangge nyegah narkoba saka remaja lan tiyang dewasa. Malah lare-lare SD lan SMP sing kathah nyobi narkotika. Kita ngertos obatan sing bahan berbahaya ndamel ketagihan, ing tembung lintune nimbulake kecanduan. Setunggal utawi kalih nyobi saged damel pengguna kepepet ing bunder ganas. Malah wonten pengguna narkotika sing boten sadar yen pun dados pecandu, babagan nyebarake obat-obat sing kalebu ing bahan permen lan salintune. Nggih niku kejahatan banget kangge anak-anak lan masyarakat sedaya. Pramila kula nyaranake supados maneka warni penyuluhan dipuntindakake wonten ing sekolah-sekolah saha perguruan tinggi babagan bahaya narkoba ingkang saged ngracuni badan lan damel seda. Kita kudu menehi siswa lan siswi aturan sing bakal njeblok para pengedar lan pengguna narkoba. Informasi babagan paukuman aurat lan efek negatif saka narkoba kedah disebarake marang sekolah-sekolah lan masyarakat. Lan tumindak-tumindak penggunaan narkoba kawau sejatosipun saged sami kita cegah sesarengan. Derek kegiatan sosial ingkang manfaat, hindari pergaulan kalian pengguna utawi pengedar narkoba. Ugi sami-sami ngandelaken iman lan takwa dhateng ngarsa demi Allah Subhanahu wa taala. Saestu saged nyegah penggunaan narkoba. Tiang ingkang ngadhahi keraminan ngisap narkoba menawi dipun tingali saking kasehatan banget meruhaken dumateng salira kita sedaya. Amargi tiang ingkang ngadhahi keraminan ngisap narkoba meniku gampil kenging penyakit. Awit menika kula ngajak dumateng para warga masyarakat supados aja pisan-pisan gunakake narkoba lan obat-obatan terlarang. Monggo kita sedaya gunakaken wekdal sae kagem hal-hal ingkang positif inggih punika maos buku, olahraga, sepak bola lan sapanunggale sing saged nyegah lare-lare sedaya penasaran kali obat-obatan terlarang. Narkoba saged ngrusak jasmani saka rohani kita. Saksintena tiyang ingkang mengkonsumsi boten pejabat, artis lan murid-murid, boten sugih punapa miskin, pramila kita menganten. Monggo sareng-sareng kita tebihi narkoba. Monggo perangi narkoba supaya boten kecemplung mlebet penjara. Langkung-langkung generasi muda minangka kusumaning sumangga kita berjuang kanthi sekuat tenaga memerangi narkoba. Bapak lan Ibu kanca-kanca ingkang kinurmatan kanthi pangertosan ingkang sampun kula aturaken menika,
Kula ngajak monggo kita tansah njaga badan kita, ampun ngantos ngginakaken barang-barang ingkang dipunlarang agama lan pemerintah. Mugi-mugi kita supaya dados umatipun ingkang becik. Cekap semanten ingkang saged kula haturaken yen kawula wonten klintah-klintunipun, kawula nyuwun agungipun pangkasani. Mugi-mugi napa kawula aturaken wonten wiguna lan manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.